Assalamualaikum dulur. Saiki aku mlaku-mlaku nang daerah Wonosalam iki lur. Iki daerah kene iki terkenal kok. Apa jenenge durane akeh. Iki aku wisata nang gone. Daerah Jombang Wonosalam. Ini iki terkenal durane akeh. Apa iya, ini aku nyusuri lur, langsung lur. Nah, kayak motor vlog. Kalau ada terus lur, channel ini. Vlog kayak motor. Daerah Wonosalam itu pinggir-pinggir itu ya agak duren lho ini duren. Oh, itu apa duren. Oh, itu ada burung walur. Ini kataannya ya durung panen ini lho, Jep. Jep ada kembang ini. Biasanya nek musim durian itu biasanya ya memang petang bulan kes lah. Petang bulan kes ini musim-musim durian. Iki kate nyedhake. Oh, iki ana tulisane lur. Oh, ketan durian, cae durian. Aku ngeprok nang dhuwur motor lur. Motor ini lur. Ah. Oh, parkir kreat durian. Iki vlog ono salam. Vlog mentor ini daerah Wonosalam lur. Yang terkenal ya sampai duren nih. Ini kawasan wisata duren nih gitu. Terkenal ini mulai adem ini gue nih. Foto muka lur. Oh, jalannya muka mundur lur, jenenge daerah gunung. Oh, loro-loro terus lur. Oh, iki ya kuliner lho, kolak urat ketan dengan nasi jagung lengkap lur. Oh, misalnya kuliner ya lengkap kan, kalau boleh jagung kan. Ada rawon salam ini. Wisata durian nih, nangone pasar duren. Terkenali kuwi pasar duren. Terkenali. Daerah Wonosalam iki posisine nang Jombang iku wilayah Jombang iku sisi pojok iki. Batasane sisi pojok kidul wetan. Batasane iku daerah Mojokerto. Wow, air terjun tetes simpang di kanan. Bisa ngene barang. Ini katanya di kawasan wilayah kuliner durian nih, pasar durian. Pasar durian nih. Kita harus tekan kono loh, pasar durian loh. Luar biasa lur, jalannya menggak-menggak lur, jenisnya daerah gunung. Tetap hati-hati lur, berkendara, konsentrasi. Pakai helm, pakai masker. Gak nyantai lur, berhubung nyantai.
vlog motor. Nah, ini paling toto iki lur. Kawasan wilayah wisata Mangan Duren. Sisi ndi yo? Ado paling lur. Elono terus lur. Iki emang aku munggah teko daerah Mojo Agung iki, Mang. Daerah Mojo Agung iki, Mang. Mojo Agung itu lur. Arah Wonosalam. Nah, lewat Mojokerto, Jatirejo, itu terus perapatan Gading itu, toko perapatan Gading, lengkong ulang lurus terus. Itu nanggone arah Wonosalam Gobang. Itu sing tak omong nomang jalur provinsi nanggone pusat dalan nanggone jalan raya Surabaya Jombang Mojokerto iku lur. Bypass jalur lepas nanggone kene belok nang kono lur. Lah iki aku wis nyate tutur. Nyate tutuk iki nang nggone pasar iki, pasar buah. Lah iki pasar buahe gak ada ngene gurung-gurung ono durene. Rumono durene lho. Iki pasar Wonosalam iki. Rumono durene wis ngene iki. Iki nek musim durian iku rawam iki ngene. Dereng musim durian nggih, Bu. Dereng musim durian. Oh, enten gede-gede. Iki pasar iki. Pekene iki. Oh, nggih. Karena ono sing dodol iki pasar apa ini pasar Wonosalam sing biasa digawe wong-wong lumpuk durian nang ngene festival durian nang ngene iki ya iki pasar nggih pasar Wonosalam ya iki aku nge-vlog nggae motor lur iki berhubung duriane gak ono lur aku wis ngingkel nge-vlog tok e lur. Mulai panen tahun pinten, Mbak? Niki, Mbak. Kapan? Bulan ngajeng niki panen durene. Nggih. Dereng panen tahun. Oh. Oh, tas sing ngembang. Oh, apukat-apukat. Tas sing alit-alit. Tidang bulan, Kas. Festival tas sing anten gitu. Festival. Festival duren. Oh, ngoten nggih. Berarti iku sih nek awon ya. Ada sing ngobrol. Di luar ini lur iki posisine nang pasar Wonosalam ya sih iki. Posisine. Ya sing gone tempat festival durian jadi mriki nggih, Pak. Oh, ngene lapangan iki cuma pasar mawon nggih. Iki pasar yang ngene nek festival iki lapangan lur. Tapi kene biasanya nek aku cuma lewat apa nih? Musim durian lho, Mbak. Mriki kuat sing sadean. Lho kene iki nggone durian. Iki berhubung musim salak. Aku tak tuku salak. Pintenan, Mbak? Oh, 15-an, Lur. Sing niko. Apukat, apukat. 30. Oh, tuku salak aku tuh arep salak iki. Oh, dikon incip iki, Lur. Kali bu sinten nih. Oh, bu sinten nih. Oh, mboten, Mbak. Nah. Tanjip ku mana lo? Salah pun ini. Lagi salah pondok mana? Ini enak nek durane iki nek. Durane kata enak larang iku. Sebab itu terus musim ini. Tempat pun di Pak, pasar pun di pasar Wonosalam yang ngerokok nang gini ini nang ini duren-duren ini biar saya gini ini awak ke duren ini Wonosalam itu terkenal agak duren ini lur
Dulina rene lur. Iku ana jengkol. Ana iki engko aku tak tuku jengkol iki. Seneng aku sebab iki. Jengkol. Lho niki sing kok kalit. Mbak, jengkole, Mbak. Kok proso kula kok alit mboten? Oh, ngoten. Cirine gedhe mbek cilik ngoten. Ana ambukan pete. Iki ket buka iki esuk iki. Ket buka esuk. Matuan lur jenenge nang pasar buah ya ada buah. Iki buah. Musim durian kapan? Bulan ini. Ini bulan 11 nih guys ya. Tang bulan kas. Matuane iki ditimbangi ki ambe mbak iki. Ya. Aku kan nang omanku. Heeh, apin. Iku ono durian lan cilik. Sing sepi soalé opo? Wisuk iki. Wisuk rene iso krungone buka. Iki sing dodol wetok-wetok tok wae-wae lho. Wae-wae dodol lho, padu durian wae.